وشهداء الصالحين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغربها قريا وقريا ثم نفذوا إلى حضرة جميع مشايخنا ومشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا ثم مشايخنا في معهدنا روضة المتعلم والتعلم ونفذوا إلى حضرة باقي خيرنا Yasin Muhammad bin Arawi Al-Mahalikum Sina Khadir bin Mu'anif Yadar Kitab Al-Imam Asyid Jufar Al-Barzanji Anna Allah Ta'ala Yafur Lahu Merhamu Wa Ili Darajatin Fil Jannah Wa Yuhidu Alayna Min Asura Liman Warim Wa Ulumi Wa Barakatin Fit Dini Wa Dunya Wa Al-Asyikura Sira Suri Al-Fatiha A'udhu Billahi Min Ash-Shaytani Rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim Imaniki Wa Middin Iyaka Na'udhu Iyaka Nasta'in Ila Surat Al-Mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي Amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula qala al imam as-sayyid ja'far al-barzanji rahimahu wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin ila an qala Wana taqad bihamlihi kullu dabbatin li Quraishin bi fisakhil al-sunil arabiyyah wa kharratil asirratu wal asnamu 'alal wujuhi wal afwa wa tabasharat ukhusul mashariqi wal magharibi wa dawabbuhal bahariyyah wahtasatil awalimu minas sururi ka'sal Kaksa Humayyah Wa bushiratil jinnu bi'idhulali zamanihi Wa antahakatil kahanatu wa rahibatil ruhbaniyah Wa lahija bi khabarihi kullu khibrin khabirin Wa fi khula khusnihi tah Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah wa sammihi idha wada'tihi muhammadan li annahu satuhmadu uqba wa natokot nabawa aina'at wa natokot lan ngucap Bihamlihi kelawan nopo kandungane Sayyidina Muhammad Kullu dabbatin sopo opo saben-saben gegremetan Li Quraisyin keduene wong Quraisy Bifisokhil al-sunil arabiyah kelawan fasih-fasihe lesan Al-Arabiyah kang bangsa Arab dadi bahasa Arab. Jadi ketika Kanjeng Nabi dikandung kali Sayyidah Aminah niku wal hasil yang menunjukkan rasa gembira niku mboten menungso tok. Lek kala wingi disebutno bumi sing asale gersang dadi subur. Woh-wohan sing asale gak nguwa dadi nguwa. Wit-wit niku sama napa menjadi hijau, mempersilahkan untuk diunduh, sapa sing ngunduh. Bahkan hewan daba niku tumpaan, nggih maksude tumpaan kanggone wong kures jaman bingen niku unta. Lho ngoten niku iso ngucap bahasa Arab lek kapan saking bungae sampai iso ngomong nganggo bahasa Arab bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sudah nopo ada di kandungan Sayyidah Aminah. Wa kharratil asiratu lan jlungup al asiratu sapa pira-pira raja wal asnamu lan pira-pira berhala alal wujuhi jlungup ing atase raine pira-pira waraine wal afwalan pira-pira cangkeme
Jadi rojo-rojo kafir, berholo-berholo niku padha rubuh kabeh. Nggih. Kranten napa? Ternyata napa? Kebenaran sudah datang, nggih. Ida napa? Jarine Gusti Allah Taala niku napa? Tengene Quran, wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Nggih. Napa sak durung niku? Daja al-haq wa zahaqal batil. Tadi kebatilan hancur semua. Wa tabasyarat al-wukhusu wukhusul masyariqi wal maghrib. Wa tabasyarat lan saling memberi kabar gembira. Tabasyarat itu maknanya al-busyra. Ai a'ta busyra ba'duhum ba'da. Saling memberi kabar gembira. Wukhusul masyariq apa pira-pira gegremetane tanah wetan wal maghrib lan tanah kulon baik nggih hewan-hewan yang melata ana wetan sampe ana kulon saling memberi kabar. Weh, ngerti akon. Saiki wis napa nabi akhir zaman sudah dikandung nggih. Kuwabe ngomong ngoten mulai wetan sampe kulon. Saking bungae. Menungso sing dadi umate Kanjeng Nabi kok malah gak napa mboten napa mboten bungah ambek kelahirane Rasulullah niki lak kenemenen berarti nggih. Lah cinta niku masalahe kata-kata cinta niku nuwun sewu mboten saged dibatasi boleh ambek gak boleh. Sampeyan delok mawon wong niku lek wis seneng nang sinten mawon seneng nang napa mawon dipenggak tambah napa ngelawan. Jadi lek wis cinta, kata-kata cinta itu sudah melampaui batas rambu-rambu. Makanya hati-hati. Lek cinta ambek keapian gak popo. Wadawa buhalan piro-piro napa dawape nggih maksudnya gegremetan hewan. Hewan-hewane masyarik lan maghrib al-bahriya kang bangsa segara. Lho, lek wukhus teng mriki niki daratan. Jadi hewan-hewan sing ana daratan, mulai cilik sampai gede, hewan cilik gede. Lek dawab niku dawabul bahri. Kewan ana segara. Bah ana segara, bah ana darat, kabeh saling memberi kabar gembira atas napa dikandungnya Rasulullah. Wahtassatil awalimu minas sururi ka'sa humayya. Wastah wahtasat lan neguk nggih, goglok niku ngombe kelawan teguk sak teguk mboten gluk langsung di mboten glek ngaten niku ikhtasat nggih. Goglok al awalimu apa pira-pira alam. Jang napa awalim niku luwe umum nggih. Baik niku menungso sak liyane menungso jamadat utawa mboten jamadat nggih. Kayu watu sing duwe nyawa utawa mboten kabeh niku napa neguk. Neguk minas sururi sangka kebungahan. Semua merasakan gembira maksude. Bah barang mati, bah barang mboten mati. Ka'sa humayya ing inuman arake Kanjeng Nabi. Nggih, Humayya niku asale niku di biasane kan tiang niku lek napa namine panas-panase nemen niku jenenge Hamim, kan nggih. Hamim wong sing lara panas sing nemen. Humayya kene apa arak kok iso diarani Humayya? Maknane Humayya niku arak. Niki majas atau napa diserupakno istiarah. Kene apa? Sebab wong niku lek ngombe arak biasae kesadarane ilang. Kesadarane ilang. Wong lek ora panas, panase nemen niku biasae gak sadar. Lho. Kuwabe merasakan
merasakan ketika Kanjeng Nabi dikandung niku kuwabe seneng saking senenge gak sadar nggih ngoten lho nggih Kak Sahumaya. Jadi makane wong niku lek wis kadung seneng umume sampean biasae lek wis seneng ndelok bal-balan lek arek lanang niki biasae nggih niku wis gak lali sembarang waktune sembahyang lali waktune niki lali wis kadung seneng terhipnotis ambek sing diseneng disenengi. Sampeyan iki ngoten, kadung seneng dulinan HP. Lali. Moro-moro, lho, wis jam 12:30 lak durung sembahyang zuhur. Lho ngoten nggih. Nah niku hati-hati, nggih. Hati-hati. Mangkane rasa seneng niku yo apik, nggih. Tapi yo aja kenem. Seneng yo seneng tapi aja kenemenan, nggih. Wa busyirat landen bebunga al jinnu apa jin bi idlali zamanihi kelawan pareke zamane Kanjeng Nabi bahkan jin nggih jin iku bunga ketika Kanjeng Nabi kajinge terlahir kuwi sudah dekat masanya kelahiran Rasulullah wantahakat lan dadi rusak al kahanatu apa badhe nggih badhe-badhe niku nggih rusak kabeh sebab Kanjeng Nabi akan terlahir membawa wahyu lah jamane Kanjeng Nabi tukang sihir tukang juru badhe nggih abnormal ngoten niku kan kata jaman singen lho ketika Kanjeng Nabi niki pun wonten urip Kanjeng Nabi Muhammad rupa jasad hancur kabeh tidak ada kebenaran ya ja'al haqqu wa zahaqal batil. Kebenaran sudah datang, maka kebatilan akan sirna. Warohibat lan nopo namine podo wedi. Wedi. Sopo ar-ruhbaniyatu piro-piro pendeta. Pendeta sudah mulai ketakutan. Sebab Kanjeng Nabi bakal nggawa agama tauhid. Lah sing digawa pendeta kan mboten agama trinitas. Alladzina qalu innallaha tsalitsun tsalasa niku sing digawa pendeta. Lek kapan Gusti Allah iku salah satu dari tiga Tuhan. Nah iki yang ditakutkan oleh pendeta-pendeta itu akan hilangnya keyakinan mereka gara-gara napa agama sing digawa Kanjeng Nabi agama tauhid la ilaha illallah. Walahi jalan gemuruh. Nggih, gemuruh artine gemuruh niku napa ngomong dengan banyak. Ngomong akeh niku jenenge gemuruh. Dadi tidak satu kali. Lek ngomong satu kali, maem meneng. Niku mboten gemuruh, tapi lek maem kuwabe. Sing ngomong dudu wong siji, kuwabe ngomong padha maem. Lho niku jenenge lahija. Nggih. Kathiron nutqi. Memperbanyak ucapan bikhobari kelawan kabari Kanjeng Nabi nggih dadi sing ngomong dudu wong siji dan tidak satu kali atas akan dilahirkannya Rasulullah siapa kullu khibrin saben-saben wong alim khobirin kang nopo banget alime dadi wong sing ngerti tenanan sing bener-bener alim wah memberitahu kebenaran kitab yang mereka nopo yang mereka percayai Taurat mengabarkan nabi akhir zaman Injil mengabarkan nabi akhir zaman lu pendeta nggih uskup sing walhasil cekelan temen kalau kitab akan memberikan nopo kabar gembira atas datangnya nabi akhir zaman. Beda lek kali sing riwayate Ka'ab. Lek riwayate Ka'ab kan mboten. Nggih. Al hadisul awal ambakhril ilmid dafik. No, al hadisus sani an Atha ibn Yasar an Ka'bil Ahbar. Beda lek kali niku. Lek Ka'bil Ahbar niku wong Yahudi tapi mlebu Islam. Lah bapake niku wong alim-alime Yahudi sing ketakutan ambek datangnya nabi akhir
zaman. Makanya sampai kitab Taurat niku sak lembar di suwek disimpen ana jerone peti supaya napa tidak diketahui oleh anak-anake. Lek kapan on dik ngene jerone kitab Taurat sing sak lembar niku wau menerangkan nabi akhir zaman disimpen. Ana Thaibni Yasarang kabil akhbar qala allamani abit taurata illa sifron wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhus sunduk disimpen disingino lho niku nggih gak gelem bahkan diam diam seribu bahasa ngumpetno mboten lahija lek lahija niki sing sportif wong alim-alim sing sportif artine memang benar-benar cekelan kitab samawi ketika kitab samawi niku menerangkan nabi akhir zaman kok datang temen nabi akhir zaman akhire napa nggih memberitahukan weh nabi akhir zaman sudah datang waktunya masanya wa fi khulakusnihi lan ing dalem napa pira-pira sifat baguse kanjeng nabi taha bingung sapa kullu khibrin waduh lha yo kok ana wong sing apik kaya apike kanjeng nabi akhlak sing duwe akhlak kaya kanjeng nabi kan disebutaken kabeh teng kitab-kitab Injil Taurat yo apa akhlake kanjeng nabi mboten wonten sing mampu membayangkan kok ana nabi duwe akhlak sing apik kaya ngoten mangane sampe teng kene Al-Qur'an diabadikan wa innaka la'ala khuluqin adzim nggih ajeng nabi niku mempunyai akhlak sing agung sampai kula kali sampean dikengken melok Gusti Allah taala teng kanjeng nabi niku manut kelakuane kanjeng nabi nggih laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Kulo kali sampean padha senajan wonge walim gak oleh sampean eloki kelakuane. Mboten angsal. Sing angsal sampean eloki ilmune. Tapi lek kelakuane gak oleh. Tapi lek Kanjeng Nabi malah digengken melok kelakuane. Sebab napa? Wa innaka la'ala khuluqin adzim. Lho pun ngoten. Wong kullu khibrin pendeta, wong sing alim-alim mawon ndelok akhlake Kanjeng Nabi taha. Taha niku bingung. Artinya bingung niku bukan bingung yok napa mboten, tapi tidak bisa membayangkan yo opo. Kok wonten nggih pemimpin dunia akhirat nggih mempunyai akhlak yang sebaik itu. Nggih. Ambek bojone ae nggih cara gampangane kan ngoten. Takon dik masak ta? Mboten gadah. Napa mboten gadah, Mas? Mboten saged masak, mboten nonton sedih masak. Oh ya wis aku tak poso. Coba tiang saat niki. Gak masak tadi. Mboten nonton duit Mas. Kon ku dikai duit sama ini entek, duit sama ini entek. Kon ku anjani nyonyo ambil duit. Lek tiang saat niki. Lek akhlaki kan Nabi kan mboten dalam rumah tangga. Baik sesama, baik ambil sahabat apik. Sampai ambil jin ini lho apik. Sampai ambik nopo, ambik kewan nggih api. Mboten api yo nopo. Nggih. Wong kanjeng Nabi dawuh nopo? Idza qataltumul kitlata fa ahsinu alkitlata. Nggih. Lek kon kapan nyembelih hewan sing kate kon sembelih mongko berbaiklah kepada hewan sing disembelih. Lho niki lak mulangi tata krama. Tingkatan nang ngene kewan sing kate dibelih kate dipangan, Kanjeng Nabi mulangi nopo sing a sing api, lek nyembelih aja dhewe ngarepe koncone nggih lek nyembelih gawe yo lading sing landhep aja diengek-engek sing sekirane sepisan niku langsung iso ngilekno gete lho kan ngoten niku akhlaki Kanjeng Nabi sae wa utiyat ummuhu fil manami faqilalaha wa utiyat lan den tekani ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi fil manami ing dalem turu. Lah ketika tidur nggih ketika Kanjeng pada waktu ngandung niku ditekani. Wonten sing nekani ibune Kanjeng Nabi sinten malaikat, malaikate Gusti Allah. Teko ana
tingkat ilem. Ibune Kanjeng Nabi dingendikani ambek sing teko niku wau malaikat. Fakila mongko dingendikan olaha maring ummuhu innaki sak temene sira Aminah kot hamalti iku teman-teman ngandung sapa sira. Aminah bisayyidil alamina kelawan gustine wong alam kabeh. Ketahuilah kamu Aminah bahwasanya kamu ini mengandung kudu wong biasa. Tapi orang yang menjadi napa tuan semua alam alamin niku napa lebih umum daripada alam alam. Kalau alam niku khusus nang makhluk sing duwe akal. Tapi lek alamin niku makhluk sing duwe akal sing gak duwe akal niku masuk nang gene alamin. Mangkane Rabbil alamina. Nggih. Mangkane teng gene napa namine jamak mudzakkar salim alamun ulu wa alamuna illiyuna wa araduna sadda wasinu wasinuna niku semuanya mulhak jamak mudzakkar salim mulhak. Kenapa kok mulhak? Karena la mufrada laha, tidak ada mufrad. Lah niku alamun bukan, karena alamun itu mufradnya alamina atau alamuna, bukan. Kalau alamun itu khusus wong duwe akal, tapi alamuna utawa alamina itu bagi orang mempunyai akal dan tidak mempunyai akal. Lebih umum berarti alamun itu bukan jamak daripada alamun sing mufrad. Alamun bukan jamak daripada jamaknya adalah bukan alamuna utawa alami alamina. Makane masuk tenggene mulhak. Beda lek rajulun ambek rajuluna padha. Nggih. Jamak mufrad ada mufradnya. Lek mulhak itu kan malaisalahul mufrad, tidak mempunyai mufrad. Alamun tidak mempunyai rob mufrad. Rabbil alamina. Lho, niku lek sampean maknani menungso salah. Mosok pangeran niku pangerane menungso tok, duduk pangerane napa? Wit-witan, duduk pangerane kewan. Semuanya itu makhluknya Allah. Berarti alamun niku maknane zi aklin walaisalahu aklun, pangerane sing duwe akal ambek pangerane sing gak duwe akal. Nggih. Mangane alamun niku bukan bentuk jamak dari alamuna atau alamina, bukan bentuk jamak daripada alamun. Bisa yidil alamina kelawan gustine wong alam kabeh. Lho. Jadi Rasulullah niku sayyidil alamina. Bukan kok napa namine menungso tok, tapi kewan, wong kewan ae bunga, tapi tumbuhan ae kala wingi niku napa disebutno sampai napa mateng. Sing gak nguwa paling nguwa. Niku membuktikan. Wa khairil bariyah lan luwe bagus-baguse menungso. Ketahuilah wahai Aminah, kamu ini mengandung seseorang bukan orang biasa, tapi sayyidil alamin. Nggih, kamu mengandung tuan ya semua alam atau semesta. Nggih. Tu napa? Khairil bariyah, lebih baik-baiknya manusia atau makhluknya Allah. Wasammihi lan jenengono sapa sira Aminah hu ing napa Kanjeng Nabi. Nggih, berilah nama yang kamu kandung. Nggih, al-mahmullah. Nggih, yang kamu kandung. Idza wadatihi nalikane babarno sapa sira hu ing Kanjeng Nabi ke ono jeneng Muhammad dan ing Muhammad. Lho niki nggih walhasil ilham namine Kanjeng Nabi niku pun di nopot pun wonten sebelum terlahir. Nggih. Sudah diberi nama oleh Allah lewat malaikat kemudian disampaikan nang ibunya. Nggih. Jenenge niku Muhammad. Alasane napa li annahu krana sak temene Kanjeng Nabi. Iku satu hamadu bakal dipuji uqbahu apa pungkasane Kanjeng Nabi.
Artinya nopo? Karena Kanjeng Nabi Muhammad itu akan menjadi figur yang selalu dipuji. Bukan di dunia saja, sampai di akhirat niku dipuji, dieluh-elukan. Ngaten nggih. Nah, niki nopo? Peristiwa nggih satar yang sekarang ini atau fakroh yang sekarang ini menjelaskan tentang nopo? Tentang prosesi perpindahan Nur Muhammad tenggene nopo ibu ndugi abae teng ibune kajenge dados nopo nopo namine Nur Muhammad kajenge nopo wujud rupa jisim. Attirillahumma qabrahul karim bi arfin syadiyin min salatin wa taslim. Attir harumkanlah kula aturi paring semerbak mengharumkan panjenengan Allahumma do Allah qabrahu ing kuburane Kanjeng Nabi sifate Kanjeng Nabi al-karimi kang mulya bi arfin kelawan wewangean sadiyen kang bangsa napa kayu napa kayu ut utawa kayu gaharu min salatin bayani sangka mengkono-mengkono selawat wa taslimin lan salam walamma tamma min hamli syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah tufiya bil madinatil munawwarati abuhu abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwali bani adiyyin min at-ta'ifatin najjariyah wa makatha fihim shahran saqiman yu'anuna suqmahu wa shakwa. Nah niki sakniki fakroh yang sekarang menjelaskan tentang nopo ketika Kanjeng Nabi di dalam kandungan banyak peristiwa-peristiwa sing besar sing terjadi. Peristiwa-peristiwa besar sing terjadi. Napa? Walamma tamalan semangsane wis sempurna min hamlihi sangka umur kandungane Kanjeng Nabi. Syahroni apa rong bulan, jadi 2 bulan di dalam kandungan al masyhuril aqwali ing atase masyhur utawa kesuwure pira-pira pendapat. Al marwiyah kang diriwayataken. Dadi menurut pendapat sing masyhur ketika Sayyidah Aminah mengandung Rasulullah 2 bulan. Ketika mengandung Rasulullah umur kandungan 2 bulan. Menurut pendapat yang masyhur tufiya sedo bil Madinatil Munawwarah ana Madinah Al Munawwarah. Madinah niku nggih nama kota nggih Al Munawwarah yang di padangno sing di napa dicahayai yang diterangkan yang terang-benderang. Abuhu sapa abae Kanjeng Nabi Abdullah rupane Sayyid Abdullah. Lho dadi umur rong wulan kandungan niku sampun kan rong wulan bukan rong wulan kelahiran tapi masih di dalam kandungan niku pun ditinggal abaipun Sayyid Abdullah. Lah yo napa ceritane kok sampai iso meninggal wonten Madinah padahal Sayyidah Aminah niku wonten Mekah. Wa kana lan ana sapa Sayyid Abdullah iku qadij taza teman-teman ngliwati. Sinten Sayyid Abdullah bi akhwalihi kelawan piro-piro akhwal nggih akhwal niku dulure ibu dadi paman tapi sangka ibu ibune Sayyid Abdullah berarti pamane Sayyid Abdullah tapi sangka jalur ibu mboten sangka jalur bapak. Lek abai Sayyid Abdullah sinten Abdul Mut Talib boten niki sing songko jalur ibu nggih wonten Madinah ketika wonten Madinah nggih
Bani Adiyin rupane Bani Adi. Minat ta'ifatin Najjariyah songko ta'ifa an-Najjariyah. Artinya ta'ifa niku nggih kabilah suku an-Najjariyah kang bangsa Najjariyah. Nggih. Niki diceritakan bahwasannya kene apa abai Kanjeng Nabi niki kok sampai pejah wonten Medina. Macem-macem pendapat, nggih macem-macem pendapat. Wonten sing mastani abai Kanjeng Nabi niki sebenarnya berdagang nang ngene Syam. Syam niku sakniki Suriah, Lebanon, lajeng nopo Oman utawa Yordan niku wilayah Syam. Nah kebetulan pada waktu wangsul niku mampir wonten nopo pamane, paman-paman songko ibu sing wonten Medina. Lateng mriku sakit, wonten sing ngarani sakit niku selama 10 bulan, wonten sing mboten ngantos 10 bulan. Lah bertepatan kali nopo kandungane Kanjeng Nabi rong wulan sedo. Ngoten nggih. Lah sedo niku umur pinten abai? Abai wonten sing nyanjangi umur 18. Dadi sedo niku umur 18. Dadi sik 6. Nggih. Wonten sing pendapat umur 18, wonten sing pendapat umur selangkung. Dadi macem-macem. Wa makasa lan kendel sinten. Lah niki tapi niki pendapat sing dicekeli nggih kali Sayyid Ja'far. Sinten Abuhu Abdullah niku fihim ing dalem akhwalihi syahron ing dalem sewulan sakiman hale wong kang loro. Lah dadi mboten sampai 10 bulan tapi satu bulan. Dadi satu bulan wonten Medina dalam keadaan sakit. Yu'anuna kang nopo namine dipayaken sapa mengkono-mengkono yu'anuna kang den payaken sapa mengkono akhwalihi sukmahu ing loroe mengkono-mengkono Abu Abdillah wasakwa hulan tegese nopo nggih gerae Abdullah. Dadi pada waktu sewulan wonten nggih ngene Medina niku paman-pamane niku pamane Abdullah niku sami napa gopo nggih sa loro apa bingung loro kok golek watomba golek loro iki ya apa iki carane supaya iso waras dan lain sebagainya. Repot lah istilahnya niku yu anu niku istilahnya repot. Jadi paman-pamane niku kerepotan dengan napa keadaan sakitnya Sayyid Abdullah yang sakit selama satu bulan. Walamma tamma wa alam bisawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.